Membalas komentar dari Dia Heni ya 0378. Pak request swara Werkudara. Nah, iki wayang iki Werkudara. Nah, iki prawane gede dhuwur gagah iki, dingluk wajahe. Suarane gede, arep ngomong mesti grengsik. Wah, aku Raden Werkudara. Ya Raden Bratasena, ya Raden Bayu Sewi. Satrio saking Jodipati, Satrio Panenggak Pandhawa 5. Nah, untuk suaranya gitu ya. Misal ketemu ki pumpung aku nggawa anake. Ketemu karo anake. Ki Gatotkaca. Wah, Gatot anak lanang putra Pringgodani. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ing Jodipati kula wonten dawuh Rama Kyai. Wonten palinawah menapa kula ingkang putra saking Pringgodani didhawuhi nderek wonten Jodipati mriki Rama Kyai. Wah, Gatot anak lanang. Dina iki kowe karo adimu Antasena tak paringi werta. Werta menapa Rama Kyai? Kowe tak wenehi tugas kanggo goleki ingkang arane pusaka Jamus Kalimasada. Amarga dina iki Ngamarta ketekan pagebluk. Pusaka Jamus Kalimasada ucul saka tangane mbarep kakangku. Saged kaya mekaten amargi menapa Rama Kyai? Aku dhewe ora roh sing baku kowe tak dawuhi mangkat goleka sing jenenge pusaka Jamus Kalimasada. Nggih, kula pamit parmadal pasilaon Rama Kyai. Yo, hati-hati anak lanang. Tuh ya, untuk toko Werkudara kayak gini. Tuh, yang mau beli wayang kertas duplek kayak gini bisa cek keranjang kuning ya. Untuk belajar toko selanjutnya bisa tulis di kolom komentar.